katur pamirsa ingkang kinurmatan. Ing dalem menika kula Nafiatul Azizah badhe nglantaraken pawarta babagan kegiatan tari keling ing Desa Kecamatan Kaliwangi, Kabupaten Indramayu. Tradisi punika saben taun tansah dipun antos-antos dening para warga awet boten gada gedhe teges agamis, nanging ugi dados sarana panguat paseduluran lan paguyuban antawisi pun warga desa. Persiapan takbir keliling punika sampun dipun witi-wiwit kalih minggu sak diri nyi dipun takbilan. Para warga berberengan nyapakan hiasan masjid, beduk kendaraan hias seho piranti-piranti sana ingkang engkang dipun gina akan nalikohara-araan. Anak-anak ugi butan kira semangati pun Wonten ing sontten sadelenipun acara sami dipun merlias kanthi endes padaskating langka saya nalika melu arah-aran. Nalika wangi takbilan rawuh suasana desa gamung dados rame padang lan kebak swara kabungahan. Suwarawarga sami medal saking griya, Wonten ingkang mlampah bareng rombongan, wonten ugi ingkang nyawang saking pinggir jalan bebarenan kalian kaluwarga. Sura bedog, bana, soho gema takfir misi langit ungi ing desa gamung. Caya lampulan obor warna-warni, ngairaken pemandangan kang endah, muripaken suasana desa kantika penghan. anak anak lemen sanget, ngagem busana saylan an endah, Sami mesem nalika ara arah-anrah rumahampah. kegiatan punika dados pratandur asarukun bebriyan lan pas seduluran ingkang giat wonten ing antaranipun warga desa gamong Kados Pundi persiapan pun sederingi pun acara mbak. Bagaimana persiapannya sebelum acara mbak? Persiapannya cukup lama mbak. Saya dan teman-teman saya membantu menyiapkan hiasan untuk acara tersebut. Menawi di pun tinggali satu dengan piang, mbak. Pun apa makna pun acara takbiran puniko. Kalau menurut kamu sendiri, apa makna dari takbiran ini? montang sampeyan sampun mari nyuwuk dalem Saking wawancara lan suasana ingkang sampun kita tingali teka persawane menawi taklif keliling ing desa mong punika boten namung minangka acara agami nanging uci wujud telas sabeblayan pas sedhumuran lan syukur saking para warga Persiapan dipun dwi ditan dipujuk wiwit kalih minggu sadurungipun Lan nalika wengi rawuh, tapi rasa kasel oleh deres kabuhan. Para sesepuh menika minangka pratanda semangat masyarakat desa gamong kangge nguri-uri budaya. Ngandhakaken ngandhakaken pas duluran so ngeresake rasa rukun. Ugi acara kados menika tansah saged lumampah saben taun kanthi aman lan lancar. kula Naseatul Azizah Madura power salah saking Desa Gampang Kecamatan Bali menungkap perkara judus wonten won sabenyana plan nyantep malih wonten sawetosa saklajengipun